Wah, ngene iki lho, penake. Ra karuan. Us. Us. Karo kena semilire angin. Di sore hari setelahku. Wah, oh enak jalan. Oh, cah iki digoleki malah neng kene. Lho, nyapa to cah kuwi? Lho. Kok iso iber? Jane cah kuwi gendeng tenan apa? Iki lho cah iki jane. Oh, cah gendeng tenan iki. Masalah. Nyapa wae nang kono? Enek suarane. Enek wujudnya. Ndi to wong iki? Cuk, gancok. Matamu ora nyawang to. Loh, neng kono to? Nyapa? Nyapa lek? Neng kene iki yo, nenangne pikiran lek. Kok enak nih, nenangne pikiran iki. Ora lho, nenangne pikiran. Mosok kaya ngono kuwi carane. Yo ngene iki caraku ben tenang lek. Caraku ben tenang iki ngene iki lek. Timbangane caramu nenangne pikiran ngono kuwi. Ayo melok aku ae. Nendi lek? Wis to ayo, pokoke melu ae. Yo. Ya, ngene, Bro. Ngene. Ngene iki. Oh. Oh, ngene. Apa lek ning hotel iki lek? Wis jaremu mumet. Yo iki tak wae tombo. Jenenge air ketenangan. Iki. Heeh. Ora lek mabuk, iki mek banyu tok iki. Air ketenangan yo iki. Arep loh. Lha ya pikiran ya tak pada fresh nih. Nah yo. Jeneng pikiran fresh, tenang. Iki jamune. Kok mabuk kok? Ora, iki mek banyu tok iki ora marai mabuk iki. Jajal lho. Wah, lek mau masuk piye yo? Ora. Ora. Enggak. Iki jamu tok iki. Iki. Oh. Jajal nih. Yo. Jalan. Lah, kok mabuk tenan kok? Ora. Iki banyu tawa iki. Ditombo. Ya, Ono Mbah Yai iki. ya kemana dim? Enak toh? Dan pikiranmu tenang. Pikiranmu tenang. White ini. Ya ngono kuwi rasane, jenenge jamu. White ini. Ora apa-apa. Wah, Nah, mumet iki. lah mosok mumet nek gur ngono iki. Banyu iki. Wah, Lah yo ngene. Kan saiki pikirane wis tenang, wis fresh, ora enek masalah blas. Adem ayem, tentrem atine, pikirane wis tenang, iso turu. Ya iki sing dijenengi wong ayem. Ora kok sing bondone akeh sing mau pikir masalah donya. Akhire kowe malah mumet. Jamuku iki pancen mandi banget iki. Ya wis kancaku pikirane wis tenang, wis iso turu, aku melok marem aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo dulur-dulurku kabeh, enom, tuwek, cilik, gedhi, sedulur sedulur anom, papat iban mau pancar, mancala putra, mancala putri.
Pesenku kanggo dulur-dulurku kabeh. Yen ana masalah apa wae, kabeh iku iso diselesekne ngangge cara sing apik. Yakin kabeh masalah iku ana jalan keluare. Pesenku aja ngantek kabeh masalah kuwi nggawa awake dhewe neng hal-hal sing negatif. Contohnya kaya iki mau. Iki gambaran contoh aja ditiru. Ya, Aja sampai minum-minuman keras, main narkoba, dan hal-hal yang buruk yang lainnya kita tinggalkan. Kita yakin Tuhan selalu bersama kita, dan kita harus yakin bahwa setiap permasalahan pasti bisa diselesaikan dengan baik. Kayak ini mau berarti rawleh. Seperti ini tidak boleh, buang saja ini. Tidak boleh dulur. Tidak boleh ya minum-minuman keras. Seperti ini nggak boleh, kita buang aja. Oke, terima kasih dulur-dulur semua. Jangan lupa kalau konten ini menghibur Anda, dulur-dulur bisa bantu kami dengan cara like, komen, subscribe, dan bagikan agar semua teman-teman kita, saudara kita bisa terhibur dengan acara-acara ini. Baiklah, semuanya terima kasih. Salam dari KJC Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Om Swastiastu.